السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء datang tiang sepah niku ganjarane wong sing sedak tetep nyong wali kekluberan tegese wong sing sedak kekluberan ganjarane anak sing sol. Nah, mula penting banget pelajaran agama dimulai anak-anak, sebab wonten kitab Muntakhobat At-Ta'alam At-Ta'alum fi Shighar Kanak Singalal Hajar, belajar di waktu muda bagai mengukir di atas batu. Jadi bocah cilik gue kapan dibulang, nah gue gampang nyantelan, beda karo wong tua ta tulen metu kelal lalen bocah tamak salo bocah cilik-cilik kae kelas PAUD kelas TK ketone nang tapeki guris ketone nang madrasah diniyah gur bali wangsul nyantel go umun kula kadang-kadang iki bocah ana wali murid ge matur maring ge tad apa ana kenyong nang madrasah diniyah ketone guris tapi ning omah nyantel. Jadi tak jujukna bae ana ya ora apa-apa kon guris, lah bocah ya guris. Wong tua bae kadang-kadang guris, apa maning bocah iku. Guris nang tepeki tetep nyantel. Iku bocah niku. Guris nang tepeki, guris nang madrasah diniyah tetep nyantel. Doa mau makan, doa sudah makan. Tapi wong tua ya Allah, duare bolak-balik ngantekan sing marai bolak-balik pimpinan kesel tetep anu kelalen ajeg bae tapi ora apa-apa sing penting ngaji amal ki mengkono meloro tapi kebangetan teman wis ngaji urung tau beramal-amal wis ngaji kok ajeg bae kebangetan teman. Nah niki belajar kami cilik At-Ta'alum fil kibar kanak sing alal ma, belajar di waktu tua bagai mengukir di atas air di kelalen ngukir kok nang dhuwur banyu kelalen orang ngecap wis tua wulajen penting banget pumpung esih cilik anake kula lampah sedoyo pada di brukna maring madrasah-madrasah diniyah wonten Bapak Ki Amir monggo disik wonten Pak Ki Agus, Pak Ki Kamali disik di mana tepeki sing penting pada ngaji cara kuletah nang ndi bae ngaji aja ngantekan tepeki pirang-pirang madrasah dinia pirang-pirang temriku mboten ketinggal temriki mboten keton lah kaya bocah orang ngaji nang Al-Huda kaya nang ngene Pak Ki Amir kaya bocah orang ngaji ngene kayane nang Al-Huda malah nang Al-Huda ya ora nang gone Pak Ki Amir ya ora ana bocah kok ngantakne kesingsal orang ngaji inali lagi mula kula lampah sedoyo mengajak datang putra putri panjenengan sedoyo supaya membekali anak-anake kelawan ilmu agama sebab niku kewajiban tiang sepah nanti kare kanjeng Nabi wonten tigo ayuk sina ismahu wa ayu wa aya wa ayata alama alang ilma wa ayu zawija ida adroka kewajiban tiang sepah wonten tigo siji gawe jeneng sing apik dateng putra putrane kaping kali dipelajari ngilmu diwai ngilmu agama sing kaping tigo kapan wis wayahe bojo kon dibojokna gawe jeneng sing apik aja jenenge janjian ana wong jenenge syarikun bocah kok jenenge syarikun syarikun arep bahasa Arab maknane maling syarikun jenenge syarikun maknane maling. Mula wonten siji keterangan ana wong lanang sowan dateng sahabat Umar
Hei sahabat Umar, dalem wonten apa nggih? Anake nyong wani-wani bat karo aku. Ki anakku lho wani-wani banget karo wong tua. Sahabat Umar ngendika, "Heh, apa bener kok wani-wani karo wong tua?" Nggih, sahabat Umar, kula wani karo wong tua. Sahabat Umar matur maning, "Kenak, jenengmu sapa?" "Aku jenenge Juklan." "Jeneng kok Juklan?" "Juklan Wakila Al-Khufas." "Juklan gue kampret. Anak bocah kok jenenge kampret." Padahal kampret kan gunane nyolongi jambu kaya mau. Arana jambu ora dibrongsong meler-meler, gue dicolong kampret. Iki. Iki. Lah niki takon mari sahabat Umar. Lah kowe diwulang Quran apa ora? Mboten sahabat Umar, kula ora diwulang Quran. Kula dijenengi Juklan. Ora dua tahu dua raih Quran sing kaping telu kula dibojokna bojone wong wadon sing asor, ora wong wadon sing bagus-bagus. Akhirnya sahabat Umar matur, "He, Pak, apa bener omongane anake sampean?" "Bener." Akhirnya sahabat Umar, "He, wong tua, kowe metu kang omahku. Sedurunge anakmu wani karo sampean, sampean wis wani disit karo anak." Jadi pembahasane anak-anak wani karo wong tua, ugi anak wong tua wani-wani karo anak. Anak wong tua wani-wani karo anak, siji gara-gara wong tua gawe jeneng anak sing ora pik. Pindho ora tau diwulang Al-Qur'an. Ilmune Allah. Telu bojokna maring bojo wadon sing ora soleh solihah niki. Niki wong tua wani karo anak jenenge. Mula kula lampah sedaya supaya boten termasuk golong wong tua sing wani maring anak, didiklah putra-putri kula lampah sedaya kelawan agamane Gusti. Agamane Gusti Allah. Insya Allah kelawan agamane Allah kula lampah sedaya bisa dadi anak sing solih utawa solih berbakti datang Allah Subhanahu wa taala. Terasipun sedap malih kula lampah sedaya badhe mlebet bulan Ramadan. Insya Allah malam Selasa napa nggih, insya Allah ali nunggu keputusan pemerintah. Dikane Kanjeng Nabi man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu ala niron. Sapa wonge sing bungah kelawan manjinge bulan Ramadan haramallahu jasadahu ala niron, niki jasade bakal diharamna mlebu nerakane Allah Subhanahu. Alhamdulillah kula lampah sedaya niki belajar bungah arep bulan Ramadan. Alhamdulillah arep ketekan di ketekan bulan Ramadan arep go ngibadah, arep go takarub, arep go memerek maring Allah Subhanahu wa taala. Niki kapan wong kok seneng tekane bulan Ramadan arep puasa, arep jumenengi nempaktu dalune jasadik awake keharom nak mlebu nerakane Gusti. Alhamdulillah ramekna lawan maca Al-Quran yuteng pundi-pundi mawon musola masjid griyo-griyo diramekna lan Al-Quran. Sebab apa? Suarganiku bronto banget dateng tiang sing maca Al-Qur'an. Swarga niku kepengin banget denggoni wong sing maca Al-Qur'an.
nyong surga kepengin batke wong sing pada maca Al-Qur'an mlebet dateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Iku maca Qur'an. Seorang-orangnya kula lampah sedoyo khatam sembulan ke sejus. Aja kaya bocah cilik. Bocah cilik puasa mencegah makem ngombe maghrib buka. Mertake fajar ora makem ora ngombe maghrib buka. Kula lampah sedoyo kudu beda. Seorang-orangnya membaca Al-Qur'an itu sekataman minim, berarti umpama puasane 30 dina sedina ke kudu sejus gemeng kok sebulan khatam. Tapi anggar kora sejus utawa setengah jus gemeng kora khatam. Jadi diperhati kena aja ngantai balan entahlah soko bere baik soko bere ora khatam. Aku tahu jajal soko bere inelidene wis tanggal 20 bene 7 jus. Astagfirullah, salah prediksi ya. Kudune sedina ge minum sejus. Wes sebulan khatam. Tapi umpama ora sejus, ora khatam ora. Kecuali ana waktu-waktu sing tak sempeng. Kadang-kadang bulan puasa semakin lemes kok. Aja lemes malah ngedam deres. Tadi kolak baik. Apa-apa disiap-siap kena buka temen kolak ora demak. Itu udhud baik cukup begitu. Pengawake apa-apa siap nak, tapi butuh hari-hari butuh. Jadi sejus minim lah. Monggo. Sebab aljanatu mustaqotun ila arba'ati nafarin, surga niku brontok tegese kepengin banget denggoni wong papat siji talil Quran, wong sing maca Al-Qur'an. Dene bulan Ramadan sorane set khataman. Aja kaya puasane bocah cilik. Puasane bocah cilik kurang negah makem karo ngombe. Wis we nyong kabeh wis sepuh. Kowe ngene ajek padha bae karo bocah cilik. Sorane sejus sedina mengko 30 dina khataman. Iki surga kepengin banget denggoni wong sing maca Al-Qur'an. Wasoimina fi Ramadan, wong sing pada puasa nang bulan Ramadan, surga kowe kepen ya Allah, wong gancang sing pada puasa bulan Ramadan nyong kepengin badenggoni, ayo pada mlebu maring ingsun surga, ngene pada mlebu maring ingsun surga, niku surga niku kados niku. Mari wong sing pada puasa. Are gancang ta kayane puasa kabeh ya. Alhamdulillah. Kadang-kadang ana sing ora puasa. Ana wong ora puasa ning bulan Ramadan ujau udud kentar dalan. Nggone gula ta wonten. Bali kan Jakarta ora genah. Ujau jadi gagah banget nang bulan puasa udud kentar. Ya Allah kaya bocah si anaknya siapa ya bulan puasa kok udud ning dalan. Nantang wae ya temen. Niki kadang-kadang wonten sing kados niku. Niki wong sing kados niku ketone ta gagah, ketone ta gaya, jane nyong kadang-kadang melas. Ujaran wong sing udud nang dalan gaya, tapi ujaran nyong melas ya Allah bocah kok mlebu neraka kae. Bulan puasa kok udud nang dalan arep mlebu neraka kae melasi temen kok dene puasa-puasa udud nang dalan kok mlebu neraka. Ujare wong sing udud gagah kenyong ge. Ora puasa udud turu dalan niki. Masa insyaallah gancang boten lah. Umpama kok boten puasa aja ngedeng. Wonten tiang Majusi. Tiang Majusi boten Islam. Niki dhewe anak. Anaknya dilala makam nang pasar. Niki langsung digebuk, enak. Kok aja makam nang pasar. Ngerti yo siki bulan puasa.
Bokyo sampean hormat karo wong Islam sing pada lagi puasa. Barang anaknya diseret rumah niku dilalah maju dina majulan sedamo maju siniku. Lah wonten tiyang alim ngimpi kanang-kanane wong maju siniki mlebet swarga wonten amben ranjang sing mulia. Lah wong alim matur, "He, wong majusi ngono mbok majusi, jane mlebu surga kaya kuwe." Nggih, Pak Kyai, kula wong majusi. Kula ratu sembayang, tapi nyong mlebu surga. Kepripun critane? Nggih, gara-gara nyong kuwe ngaru-arui anake mak nang tur dalan nang pasar. Tepenging nyong hormat ya wong Islam lagi pada puasa nak kowe aja mak tur dalan. Sebab niku nalika kula seda nggih, Kyai, nalika kula seda malaikat mudun. He malaikat aja tinggal kawulaku dalam keadaan majusi Islam nang kae. Akhir sebelum seda tiang niku Islam gara-gara hormat bulan Ramadan. Niki dadi oleh hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih ana wong jenenge Muhammad. Wonten tiang jenenge Muhammad. Jeneng apik banget Muhammad, tapi ndelalo ora tau sembayang. Kur jenenge tok sing apik Muhammad, ora tau sembayang, babar blas. Kom barang teka bulan Ramadan niku nganggo pakaian sing apik, wangen-wangen bagus, salat sing wis ketinggalan ndek kodone kabeh. Bar niku gara-gara niku tiyak ambek angsal ridhone Allah mlebet swargane Gusti Allah mulai mlebet bulan Ramadan. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wong-wong sing pada iman tubu tobat sira kabeh ilallahi maring Allah taubatan nasuha kelawan tobat sing bagus. Kula lampang sedaya mlebet bulan Ramadan pada tobat, pada kembali maring Allah. Sing maune orang sembahyang ayuh pada sembahyang, si maune si pada padu karo tanggane delireni aja pada padu baik. Sing biasane nggundengi alane tanggane liren ya bulan puasa. Sing maune pada sikut-sikutan gara-gara batian liren garep manjing bulan puas, tobat mari Allah, dame mari Allah yu pada ibadah bulan Ramadan, aja pada kesukesuan, aja pada sikut-sikutan, aja pada rebutan batian baik, liren pada tobat, aja pada maksiat, aja pada nginum arak, biasanya wong nom. Simbalikan Jakarta ya Allah kadang-kadang. Mune kula kadang-kadang. Bocah sing pada balikan Jakarta pada jagongan nang bro. Tutupe taya apa? Botol Coca-Cola. Aku botol Coca-Cola isene masyaallah. Ini minuman keras. Liwat ambune breng. Ki ya Allah bocah nang Jakarta ki. Bali marahih bocah sing nang desa. Pada pinter sih orang nganggo botol minuman keras tapi nggo botol Coca-Cola ora wonten sing plastik ngono. Kula paham sebab ambune wis ambu ularangon. Dene kan paham. Minuman keras karo Coca-Cola iki beda. Beda ambu. Lah niki wong sing kados niki masyaallah aja ngantek. Tiang gancang niku ketularan wong sing pada bermaksiat nang bulan Ramadan. Tobat ayo pada tobat sing pada minuman keras kali niku. Tobat ilallahi tobatan nasuha. Sebab manjing bulan Ramadan siap-siap arep ibadah mari Allah Subhanahu wa taala. Setengah siji. Pun. Saking kawula nggih awal tumuju akhir
Bok pilih angene kawula matur kathah krenta-krenten tembung saestu kula nyuwun agung pangapunten nggih. Nggih. Iki kangge doa penutup kula aturaken dhateng Bapak Ki Haji sinten nggih? Bapak Ki Haji Rohmat Ismail. Saking kula amaran makhiron bok bilang ana kula matur. Atah kerentak-kerentak tepung saistu kronyerakun pangapunten wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Zainal Ambiya. Assalamualaikum Atul Akiya. السلام عليك زين الأنبياء.